manjing langit klap-klap ngaton pelur bintang ing aris-risang mawe gandrung masing-masing yo sabarang kadulu kirekeng moyak mayi jagat dewa Bathara jagat Pramuditya yen ngantos Yayi Prabu nampik penglamar kula keliru panjenengan luput pun badhe mundhut putra mantu ingkang kados napa untuk gembus monggo dipun ningali Sang Prabu tiyang jodhokaken anak niku mboten kenging janji gabruk mboten kenging ngomong iki bae tongkro kedakaken bobot bibit bebet piraga ya kayak pira asal didorong kok kerupuk piraga dasa kumara dipun titi dipun sameng ragane mantes kewes luwes rupane ya bagus laka bagus mak nyandang anggone sarwa-sarwi niki besos mboten kaya ratu-ratu sanesipun jlekek terelek kaya gesit monggo dipun titi sandang anggone disamang lenggahe mawon mele ning papan sing dhuwur men keton genah bela-bela benerna lampu men jela-jela kok disamang Priska pacakane gelora pacakan ratu ya ora niki sarwa-sarwine niki anak Prabu Dasa Kumara niki resik kileng-kileng monggo dipun sawang saka iringan nggih pantes saka ngarep nggih luwes saka mburi nggih kapas dasare niki kalumusus niki wonten mawon tiyang dipun sawang saka mburi pantes barang kang iringan ora luwes barang kang arep gedheber nggih wonten tiyangnya dipun sawang tekan mburi bangke kane nawon kemete wonge kayane ayu banget ning bareng kate sinten kaya sinden ing pinggir dewek tinggal sinden kok raine kaya daslet kamu leprengus kaya keluar suci yen Dasa Kumara yen dipun jejeraken kaliyan Tetawati jambe sinigar kaya Kama Dewa lan Kama Rate monggo dipun penggalih monggo dipun penggalih dipun tritis kok bobot bibit bobote Ratu Sugih bibite cedhak turuning Malendra Tama pun boten usah panyapitik kaya-kaya racake penglamar-penglamarake kang sawan wonten ing kraton Tasik Madu mriki sing nandingi bobote Prabu Dasa Kumara boten yen ngantos saged kelampahan dados putra mantu panjenengan Tasik Madu mriki saged tambah makmur jebar-jebor seka daya Sang Prabu lakune berbudi laksana badhe nyuwun menapa panjenengan Yayi Prabu mangke bakal dipun pinangkani jalukmu masusun digawe kena bebasan latar kraton Tasik Madu sinebar kencana sago awit iki Ratu Bondo Bandung Rama Prabu calon Morospo piyambak pun benjang kapan daupipun ingkang putra kaliyan kula manut kula manut menawi pikantuk badhe kula boyong seniki wonten ing
kraton Cemara Sewu. Badhe kula dadosaken Prameswari kepraban Cemara Sewu. Dados sisihan kula menawi kula badhe dipun tampik napane nyuwun menapa Rama Prabu badhe nyuwun kekudangan menapa nyuwun sraya menapa Tirtawati dados sisihan kula saguh dasare kula niku Ratu Sugih Bondo Bandung cep ngomong cep ngendika pun lung Tirtawati mangke badhe gempah-gempah kula jinawi mriki mangke yen to putra panjenengan Tirtawati saged kaboyong wonten ing Cemara Sewu nglenggahi dampar Prameswari dados sisihan anak Prabu Dasakumara pun pokoke mriki badhe makmur jebar-jebor uripe ya bakal tentrem guyub rukun runtung reruntungan kaya dalam guntur pokoke nang bareng pokoke nang bareng moh Lung Tirtawati Yayi Prabu yen ora bocah kon ngenek ya kena kon nyampah perlune kon nyawang kon weruh kon badhe milih putra mantu kang kados jane anak Prabu Dasakumara menika gagah sentosa Birama godhek wong simbar dondo pokoke putrek mboten wonten sayange monggo dipun penggali mboten usah panjenengan bot-bot kados niku sampun lungaken mawon Tirtawati Komanjor padon ning lati netra kocap ngondaran dir Rama Prabu badhe ngentosi menapa malih monggo badhe boyong saniki Tirtawati gawe kapan ngayogani Yayi Prabu